Cek. Alhamdulillah saya Pak. Loh. Oh banter suaramu timan suaraku. Ajene lanang kok. Apa Mas? Masalah iki aku duwe mic loro. Loro. Lah sijine ndi? Nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ya kok padha gak kompak ditanggapno ludruk larang-larang jawabe mek tak delok mek wong pitu. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya pimpinan desane. Amin. Ugi kunjuk selamat dumateng para senimane. Amin. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pancet. Apane sing aku salam jawab kabeh ngono lho. Pancet mosok. Yuk yuk. Nggih. Dalu menika tasih sesarengan keluarga besar Ludruk Budi Wijaya. Matur sembah nuwun disuwanaken ten mriki nggih yuk. Nggih, ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun. Sik mi. Sun. Matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkat. Sugeng dalu. Nggih, ugi bapak-bapak panitia, ugi ibu-ibu PKK matur sembah nuwun. Alhamdulillah sembah nuwun Bunda. Nggih, ugi matur sembah nuwun Mami kagem sedaya masyarakat Laban Kulon. Nggih. Alhamdulillah. Mbok bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun utawi ngerawuhaken sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning, Ngusikan, Jombang. Ugi konjung matur sembah nuwun khususipun channel YouTube ingkang sampun meliput nggih yuk. Nggih. Kang kerjasama sesarengan channel YouTube Budi Wijaya. Budi Wijaya matur sembah nuwun. Ten kene Budi Wijaya wonten apa mawon yuk? Wonten cerita-cerita humor Mami. Wonten ludrukan. Nggih. Ugi yang terbaru. Campur sari Deliwung Anti Galau. Cerita dan keluh kesah seniman saged dipirsani melalui channel YouTube Gundul TV. Aku sempat Mbak iki lho ayu sayang kok gak gelem dadi tandake Ludruk ya Mbak. Nggih. Sembah nuwun. Nggih Mami, ugi mboten supe. Iki mau matur sembah nuwun Bapak. Audio, Mami THD audio. Lighting yuk. Fortuna Lighting idolane arek Jombang juga matur suwun kagem Rudista Audio. Sugeng Nggih. dalu. Sugeng dalu matur sembah nuwun. Dulur-dulurku sabu sak Jawa Timur tumplek blek temeriki matur sembah nuwun. Sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu seluruh Jawa Timur ugi saking Samudranyu matur sembah nuwun rawuhipun ugi tim pedhot khususipun tim pedhot jalur langit dikaki suut sampun rawuh. Ugi tim kopior sekopior kopornya saking Setro sugeng dalu.
Nggih, matur sembah nuwun. Saking Bapak Kus, lan matur sembah nuwun. Bapak kula Kusnan Sugeng Dalu ingkang sampun Saking mirsani mriki. Dodo, ugi matur sembah nuwun. Rawuhipun Umi Kenti sekeluarga Umi Kenti, Sugeng Dalu Sugeng Dalu. Umi, ugi saking Umi Balung Mojo, matur sembah nuwun Sugeng rawuhipun. Dalu. Saking Wotan Sari, Lamongan Tikung, matur sembah nuwun. Sugeng Dalu sedaya. Dawar Brayu, matur sembah nuwun. Wis Saking cakep. pundi malih Mi? Abah Kusnan, ugi Bapak Kuswanto, matur sembah nuwun. Sembah nuwun. Lho, ditambahi maneh. Suwun ya, Cak. Ugi matur sembah nuwun saking kru Setro. Nggih. Kopior-kopiornya. Nggih. Haus nggih. Sampun Mami? Yuk yuk. Nggih. Patatan sampun kemenika Bedayan Sekarsari badhe kawiwitan saderipun diwiwiti adik-adik awake dhewe. Monggo sesarengan Mami Okta kali Bu Inge sesarengan Bedayan Sekarsari bersama duo Nyambe. Saking Balung Panggang PT Anggrem. PT Anggrem. Lali aku. Bonek Setro. Nggih. Matur sembah nuwun. Ha eh. Suwun. Nama genteng tak saponane, apa genteng tak lakonane, abang meneh ora lentura, wong sing ijo malihe putih, bejang meneh ora nguyura, sing duwe bojo ora nate mulih. Sepindah malih matur sembah nuwun sowane para warga ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya tunggu kula katur jenengan sami. Mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki ganda barokah. Amin. Yuk, Nggih. langsung kemawon adik-adik ditimbali yuk. Apa ya? Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Neng Adis Arista dan Neng Dias Kumala Sari. Ya beres kok sing haus. Kok tak mii. Sembah nuwun Pak D Jamian. Adik ngambung tangan bebekmu ta aku. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah. Yes. Inilah si cantik jelita Ning Adis Arista dan Ning Dias Kumala Sari. Salam bareng godhonge karo maton sadar yo momong putra. Tak rewangi yen duduk sumur dari nyumbere ora melu ngombe. Tak rewangi aruan umur dari senenge wong liya sing duwe. Langsung kemawon ditimbali selanjutnya. Tiga seniwati sekaligus Ning Sanana Disco dan Ning Marsha Aulia Ning Rani Asmara. Sugeng dalu dalam aturaken kagem Mas Temu ugi Bapak Haji Warsono matur sembah nuwun. Sugeng dalu sedaya. Tiga darah katur jenengan sami sampun rawuh. Nggih, sugeng dalu kagem Mas Singer. Sugeng dalu Pak Guru. Yuk. Kota Garut ing Surabaya tim pedhot pancen
istimewa. Bayange goprak akeh tinggine ditinggal kereta akeh gantine. Engkang nembe rawuh temriki wonten Kaji Suud. Nggih. Sak kru sak rombong-rombongane. Oke. Tim pedhot Sugeng rawuh kagem Abah Suud. Dalu. Matur sembah nuwun rawuhipun, Mami. Nggih. Di belakang Ning Rani Asmara akan saya tampilkan Manise Jawa Timur. Sapa iku? Ning Nyantika Dimasari dan Ning Putri Agung Sedayu. Ayo Mbak Put. Yo. Kali-kali ambana kuningan tak lali-lali saya kelingan ojo ngulani lepes sak iris dolan nono abang ijone jambelani sing ireng manis bela nono anak bojone. Sabaripun Mbak Putri kali Mbak Yatika dipun lajengaken Sing duwe horeke Jombang juga seorang bos. Nggih Mami nggih. nggih Bos tanah. jerakan tanam Nggih. jerakan kebun wis Nggih. pokoke heboh. Ning Anik Kumala dan Ning Ika Rempong. Horek sehorek-horeknya. Ayo. Siap-siap horek lapangan Laban Wetan. Iku lho nggih. Iya. Ah. Yo. Oh. Iya. Yo. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Vikum dan Ning Yuni Suyanto. Takei. PT Anggram salikur dina atiku ayam yen jamian teko Mangan bandeng dicampur roti, bojong gandeng
bayem lawuhe tahu atiku ayem yen nyanding sliramu. Sabaripun Mbak Fikung kali Mbak Yuni dipun lajengaken ten mriki monggo. Pengreman asli Budi Wijaya ning Mariati Sudar dan ning Susan Warsono. Tunggoni Tenang Jombang mampiro sengon lemah kenang angin betine neka sambang kirim ingon yen ora seneng apa mestine. sabaripun Pak Marimar Masih peranan penting Budi Wijaya dan juga pengreman asli Ning Titin dan Ning Rizky. Tiga seniwati sekaligus Ning Sartini. Langsung kemawon kula tampilaken mriki senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. 3 personil katrikinakan sami. Kang pertama Ibu Yayu saking Lamongan. Ibu Mary Mojosari. Ning Erma Arifin saking Jombang. Menika kalau mau sedaya seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya tasik sesarengan bedayan Sekarsari nggih yuk. nggih. Langsung blender ngiri ngiwa.
Masih bersama Delewong Anti Galau dan juga trio Irama Jos, THC Rudista Group dan Fortuna Leting idolane Arek Jombang. Ayo Mas Jono, monggo. Seneng aku ini. Wali matur sembah nuwun katur grup tim pedot jalur langit dek suut sing kalu kumpul
Ngakti kesiksa katur jenengan sami sampun kapirang nggih. Sabar keluarga dalam saking tim pedhot jalur langit. Satu tebang tim pedhot jalur langit request piringi minihi sembadun mas tim pedhot jalur langit. Sugeng dalu Pak Polo tim pedhot ana poloe rek. Spesial buat gerakan tim pedhot. Rindunya hatiku padamu kasih, rindunya hatiku Mbak Meni sudah tak tahan. aku bangga Oh ya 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 kepadamu oh astaga yang ku jadikan permaisuri. Oh kasihku, oh sayangku, tim pedhot jalur langit. kasihku Ayo Pak Polo. sayangku Special request buat Pak Polo. Kasihku, cintaku, Tim pedhot maju. Ayo tim pedhot. jadi hatiku Cak Otot Gondrong tim pedhot jalur langit. oh sayangku Tak turuti aja. terima kasih Sembadun Bapak Polo saking tim pedhot. Saya Putri Wijaya. Terima kasih. Sucinya cintamu meluluhkan hatiku. Sucinya cintamu meluluhkan hatiku. Oh seluruh tubuhku bagaikan berdaya. Cinta suci, oh suci. Ayo tim pedhot jalur langit, habiskan kamu. Rindunya rindunya hatiku sudah tak tahan. Aku datang melamarmu, kan ku jadikan permaisuri. Oh kasihku, oh cintaku. Tim pedhot jalur langit lo bos. Pokok
pokoke duwike gak ono enteke, gak ono serine. Segorone duit Terima ini kasih untuk dulurku Laban ya tak. oleh pedot pokok gatel. Sucinya cintamu meluluhkan hatiku. Sucinya cintamu meluluhkan hatiku. Oh seluruh tubuhku bagaikan berdaya. Cinta suci, oh suci. Kita Ayo Cak Sondeng. sebaya. Ya, hatiku padamu kasih. Rindunya hatiku sudah tak tahan. Pasukan Kopior Sentro. Bangga Ya, ya, ya. kepadamu. Jadilah raja di hatiku, oh kasihku, oh sayangku, oh kasihku, oh sayangku, oh kasihku, oh sayangku. Sembah nuwun katur dekaji sut saking tim pedot jalur langit. Kehujanan. Duit rek. Spesial request untuk tim pedot jalur langit Amit Bolong. Bapak Polo ojo sedakep ae. Ladrak, ladrak. Ladraknya apa, Mas? Ayo temenan, ojo ate kayak harapan nek akhirnya pegatan. Tak kira apa. Kasih seut. Pedodel kayaknya. Meragaikan waktu tahun-tahun berlalu, namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita
kita di pada hari mencapai tujuan di pantai harapan. Terima kasih. Sebarwun suane saking grup Trans Jatim. Dinane nyawer sindene saiki yo katut sindene bagaikan gelombang yang datang berikan takkan berubah haluan cita-cita Sarai dewe nonton ludruk bendinane nyawer sindene saiki yo katut sindene padamu nakoda ku tak pandang cinta bawalah aku ke pulau bahagia. Tahun-tahun berlalu, namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, baur dalam cinta. Mencapai tujuan di pantai harapan. Terima kasih. Terima kasih buat Abang Dono. Matur sembah nuwun. Sebarwun suane kular kotalem. Kudon Jombang arane Jawa Timur sakai uga disebut kota beriman bersihnya jangan berdagunya tapi Wijaya iku ludruk andalane Mas Sidik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane berjuang ningkatno pembangunan pancen aku kota kabupaten Jombang
Nggih menika kula wau Pasugatan Bedayan Sekarsari ingkang dipun lajengaken saking keluarga seni Ludruk Budi Wijaya. Yuk yuk. Nggih Mami. Wonten woro-woro. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Sering suka putih ning lan pas pondo bejo-bejane wong lali jek bejo sing eling among rasa diamong jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Oktaser Limriti di malam hari Lan kula ning Ingu Wijaya. ngataraken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Sinong dero karamitan amarung ambang